Loh, ya. Keluarga besar karet. Yo, Pak Karmen. Pandos keringet, Pak. Yo, yo, yo. Wis kanggo pemanasan. Bablasne napa? Joko Mlarat ya Mas. Nggih, monggo. Caketan sajroning ati.
pun mentos niku. Yo. Pak Sri. Oh, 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 oh. Mas dipun janji Mas. Pandu janji matur seneng. Yen aku raes kondon jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong tanpa obat boten ndedet katriyasa wong ayu mbok aja bingung tumamung jak kemahan getun kaya wong kelangan pitung gelek-gelek bekasane wurung Hae Popon. tenang Put, aja kuwatir. Seperti biasa nggih. Ya wis. Tak suwun marang sliramu. Mbok aja lali janji prasetyamu. Aduh. Tetap tulus renggan jiwamu. Monggo Pati. Oh, oh, oh.
nang ngadeg. Setunggal melih. Yo.